Oke, seperti biasa Rafai. Makan lagi mulai. Dole milih riyen. Pesen riyen. Nggih, jenengan pesen riyen. Menu yang engkau suka. Suka. Aslian. Kalau dulu kalau enggak. Kawak edibong ya nek. Lah wi. Wah. Ada chicken teriyaki. Yaki-yaki. Kayak apa Mur? Aku tengkar kok Mur, aku kentang. Kentang. Dan satuin. Terus Tahu crispy ya itu tahu crispy. in kentang in. Udah, in kentang. Harus dipencet, Mak. Apa nanti pencet? Tesnya lah always. In. Hitungnya in apa bunder-bunder. Onion. Onion ring. Onion ring. Ah. Onion ring tahu crispy. Ah. Tahu crispy onion Leslie ring. biasanya ke apa? Steak mas, steak. Komplek. Sekolah. Nasi goreng. Mie goreng. Nasi goreng. Mie tuyo. Mie tuk. Kuak. Lele goreng. Ayam. Burger. Berarti anu ya Mbak, full semua ya menunya. Iya. Semua ada. Aku bakso tak kok mau kok amat. Mangan bisi ae. Video. Kue tiaonya satu. Kue tiao satuin. In letunya in. Yo. Siapa Mur? Aku adalah Kau anu saya anu udah bungkus ya. Racikan saya. Iya. Kamu mau nggak sering minum apa? Untuk lemon tea, es coklat, delicious. Ini mau. aku nasi goreng. Nasi goreng telur biasa. Biasa. Nasi goreng. Nasi goreng biasa satuin. Kuah. Goreng apa kuah? Paket Palestina. Biasanya malah di kerupuk karo sate. Mangan kere Minumnya apa Lek Sri? Teh hangat. hangat. Hangat apa? Es jeruk. Oke aku deal. Kowe menang ada rasa kowe deal. Ayo, apa? Tak takoki sik iki. Teriyaki. Teriyaki. Teriyaki, Mbak. Minumnya? Teriyaki satuin. Air mineral. Air mineral. Air comberan. Iya. Teriyaki, Mbak. Berarti mak minumnya apa? Aku lemon. Es lemon. Satu. Terus teh hangat 1, Iya. es jeruk 1, Iya. sampai air biasa 1. Teriyaki mu wis. Apa nek sih? Anu Elsa apa anu bakso apa Ini apa bakso tuh rene mak. Anu, bakso. Coba di bakso ya, Mbak. bakso ae. Oke. Bakso.
Jam 3 baru. Jam 3. Ke seperempat. Teriyakinya udah pakai nasi lah belum Mbak? Sudah, nasi chicken teriyaki. Minumnya teriyaki. Air putih. Air putihnya 2. Tadi kan jeruk es jeruknya 1, lemon 1, teh panas 1, sama Terus yang apa? lain 1. Teh Es panas. hangat. Nanti diantar kan? Nanti yang lain diantar. Iya. Walah kocone mak Budi. Kocone Budi. Madame ada 2. Aku tidak mau nonton kayak gini. Aku gak tahu kocona nih, Din. Lha mau apa rene kocok mak? Iya tapi ora kok ngene yo kaya. Kocone apik yo kok. Yo gede kok. Ini kok ngene yo kaya ra ini. Ayo sampingnya ditinggal. Anu Lexri. Oh, minyaknya ngene yo. Minyak diski. Lele tau minyaknya apa? Spray. Jebak rambutnya. Ya Allah, aku tidak lagi ini kok di. Anget ya. Kakek obat telepon, lagi paru itu bang. Iya, itu obat budak itu loh kok. Itu mari, iki loh, wes mari loh. Tapi itu rutin ini lah itu. Iki kata orang ini loh, jebak nih loh. Maksudnya kan nah urung muari tenanan itu jeneng terus. Apa? Kira dino pisan wis ana ya. Ngejak fotoku sing ayu dhewe, Elsa tidak mau menangis. Habis. Kena ya? Jenengan mriko lek. Karena kita adalah CS. Aku jarang sak lesi mergo wonge mak gawe ae. Ora tau petuk aku kurang dina lek ndek terus ya. Yo, nek kan ya wis Apa? mama. Apa tak jauhi bebek to. Atau dan ini aku ngejak dilapingi piringnya ya terus Oke. ada barungan. Dan ngejak Bojonegoro terus kosong. Pakai terus. Aku udah jam 5 nek masak aku ajak langsung pakai. Ajak aku ya. Ajak mereka. Mau, oke. Mana kita? Let's go, Bali. Wah, Bali ada empat. Ini apa dia? Bali ada enam yo. Kencang. Jadi dia. Terus nembok kene ayo, Mbak Romo lah yo. Rasa numpak kendaraan ndi yo, Mbak. Belum Yes. Kita di ayam geprek. Saya dadak nang Bojonegoro ya enak kok. Enak caranya pagi. Loh, kok enak sakit. Dadak nang ya caranya. Banyak dari saya ya. Tapi tonggo iki gak diharap. Kesempatan dijam sampe kuwi ya nek sing bayari ya lek Sri. Nek sing bayari kon mangan makarek mangan. Beda nek duwite dhewe nek bar mangan dalah sik warek ngono nek duwite dhewe. Wong nek ngorong yo iki. Jare kan. Apa jenenge kecok ngorong-ngorong iki atene. Aduh. Remuk lho. Semua terima. Iki tak dijak bojone. Oh.
kok tau dijak nang restoran kok. Waduh. Wong lanang awake dhewe ndak tahu, yuk ora tahu. Ngono ndak makmur uripe. Mari mati, Mbah. Restoran ternama iki. Cedek. Murah meriah. Melangkah ratane wis teko. Restoran Mbah. Lek iki mangan enak iki wis ibarate wis arep. Mergo ndekne melok warung mangan nek kan sing nang restoran kae ya kaya malah apa enek sing enek bojone. Bojone sapa kae? Mbak Sun, ayo restoran. Zami bangkat. Aku cek gitu. Masuk ning gitu tuh. Iya kan wis. Tapi jare iki sepi. Ya saingan ya. Sering nek panganan warung-warung iki wis kesepil. Nek kowe iki lho urung tau umur. Dadi nek kowe pe njaluk apa ya wis gak apa-apa lho. Sakno. Makan pemutas menawa terlalu. Jadi yang kopi wis aku wis dicak mau. Gak remuk bandar iki. Ya wong kadang boleh sendiri. Iki jalur sing murah sih. Aja negara iki lho yo. Aku yang iki jalur sing murah. Lah ngenteni sisaku iki kok gak ya rembet aku. Ngene anggapku sing murah. Gak emake malahan. Walah, kurang iki tegane piro lho 10. Aku jane eling Walaupun nek kudine iki standar Sri. aku mungkin mangan ya eling kowe kok kena apa lek Sri kok ora takjak. Yo eling ngono kuwi tapi kok di saat aku kan tombo ke mergawe aku yo mikir-mikir biasanya lek Sri apa lek Sri takjak. Masyaallah kita berdua ya Sri. Masalah ndi? Terus apa? Kan Pak Jokowi, kae? Oh Pak Jokowi. Soalnya tak jak ngene Lina ya. Iya, Turu kono ya. Oke. Ayo. Enggak mau turu kono mau karuan. Turu kono ya lek. Kelem. Ini panganan apa itu? Adik bunder-bunder apa cumi-cumi itu? Cumi-cumi. Apa? Onion ki apa? Onion iku bawang bombay. Bawang bombay nang restoran regane larang ya gak? Dicetak wong nek wong pinter iki larang regane. Iya, nenekane iso dadi bawang iki bawang piro mok rumah jiro, lupat, 6, 7, diris bisa dadi 7.000 padahal bawang iki iya regane piro? 2.000. Bisa dadi 7.000. Mau nek wong otake pinter ini iki cerdas dan akurat dan pandai. Jadi anake dhewe iso kowe iki. Nek awake dhewe tegedel kaken sepur Algo Bromo. Kapal keruk Mas Tali nih kenceng. Kapal wis kandel. Regane lebon bisa. Odan baca dulu. Sedeng waktu itu. Mak, niki tandane apa? Aku iki kan bilang Mak yo. Iya. Iki aku ben jalan mengisar. Ados. Ados ya sing tak mangan yo lagi di sini ngerang. Jadi kok lahan sing nggo dhuwur kan jek di sini ngono isih. Ini bisa masih pesan lagi guys biar semua merasakan. Gimana pesan apa? Kita akhirnya belum. Mungkin dia. Coba dibuang lho. Aku pesan sih ini. Saya pesan gak gamis. Kok jadi mak wae. Biar merasakan. Kok jadi mak wae. Kok nek gak rumah. Rasa. sama nasi. Iya, ini mak. Gila, Barang aja nang sak menene deh. Astagfirullahaladzim.
ogok-ogok ngorong kabeh. Masuknya Ini jenenge disiram. teriyaki Lek Sri. Nanti kamu bisa mencoba makanan yang kamu suka mana semuanya. Jadi Boleh di sepil-sepil saiki Lek Sri. kalau Kolaborasi. kalau makanannya kok mbok kene enak kabeh mana yang kamu suka. Oke Lek Sri. Oke. Dicoba dulu dari mie-nya. Foto Mai. Mbak Mur. Nih. 1, 2, es. Ini kita suka Siapa tak sute. Guys, makanannya. Nasi padang gak dibungkus kok ya. Nyuluk tak bisa. Kakak nyuluk. Dicoba Lek Sri semuanya. Yuk. Lek Sri mau pesannya apa? Pesennya mie. Kamu mie. Coba gak apa-apa. Cuma kok nanti kaki bertemu kurang. Aslinya yo konten mah. Kue dia ya mau. Kok Tahu apa? Langge iki. Tapi Langge enak. Pertama kali Lek Sri langge iki tenang. Yakin? nek rencana dulu. Yo ngorong ae kowe ketunggale. Kok ipe ngorong. Ipe ngorong. Tapi ya udah. Mau dijak. Sego goreng Lek Sri coba. Oh, enak dia mbek sego goreng. Lek Sri enggak mana dia sebagai. Sego goreng. Coba Lek Sri. Kita tahu crispy. Kayak gorengan ya. Enak nih. Enak. Lembut. Anget-anget belajar goreng. Awet panase. Aja mbok parakno rono sama untu lara kok mbok. Parake mleot rene, yo rene nek singgo nang untu lara. Tisu. Ulah. Oh, ini sing. Tangane, Mak. Lho iki peku. Aku sing tuwek mana wong kerja. Loh, kan adik-adik kan yo ngono ya Lek Sri. Heeh. Loh, seorang kakak itu menyayangi adiknya. Heeh, iya, tidak, yo masuk. Lho iki jenenge kok nakali aku. Oh, sabar. Amin. Wong tuwek dibayar. Ya Allah, paringono demes duit sing akeh. Semoga mak demes uwangi lancar. Amin. Amin. Alang Bisa ngejak kita berdua lagi ya Lek Sri. Bertiga Dila. Tunggu ya pada tahun semoga Mbak Mobila semuanya sukses dulu. Kita titik sugih beras, sugih duit, sugih emas, sugih sapi, sugih duit terutama. Kok nek nunggu arah jaluke sugih duit. Ya. Cipi. Mana Mbak Mur ya? Kan Mbak Mur kan ora apa-apa ngono. Ora mak sing ngarani Kok misiring ngono. Adik, kok kandhane iki adikmu. Aku ki yo rumasane adik, wong dadi niki. Lah, yo sik ta Mur. Lho kok iso mangan ngene kok mbok olo-olo. Ndak ya ndang to, Mak. Kok dikandani ki kok ben ngrasakno. Mak sendoke sidol, sendok iki urung disayi. Iya. Kan kok iki kok jijik ora? Jijik ora? Kok mangan ngene kok iso mbok anu kok iso
kandang kok ngeyel neh. Udah kurang apa? Kerjain nah. Lihat nasi gorengnya. Rasanya kemek jarong loh. Ya. Bagus betul. Nek ini kok seneng. Iki sih, iki dila iki diwopo iki. Iki apa kan? Iwak pitik iki. Iki bawang bombay, iwak Iki iwak pitik, bombay. ambek saus. Enak iki. Kayak biasanya Mas Mandor bakar-bakar ngono kayak Desi nate bakar. Berarti cocoknya makanan ini Sego goreng karo mie.